wangi teko. Wangi teko. Ya tenan iki. Copet wangi teko. Wah, wow, tibakno ning sor blimbing. Entut ora mambu. Wangi teko. Jet nyelot nyoh nyoh nyoh. Kadang nek sing slempit ning susu barang. Utek-utek katok. Wangi teko. Krana uteke kebekan susu. Wangi teko. Iki enek sing rung rabi demok-demokan tanganmu nenek. Wangi teko. Lah, urung delem njaluk ngapo? Ngapura. Wangi teko. Teko. Aja. Aja sewandung nucuk, sewandung tel, wis. Wah, kowe iki wis kadung kebiasaan ngono ora ngono ya ora enak wis. Titik-titik nu cok, titik-titik tel wae. Wong eta go. Wah, teko ae. Wong eta go. Yo sewu karaoke nane. Wong eta go. Iris bali. Sa. Setruk wangi teko kan wangi teko kan Kanjeng Nabi niku wasiati dumateng sahabat niku napa la taghdhab la taghdhab wis sampe pentelu aja gampang muring-muring aja gampang emosi wis ngadepi napa kemawon santai mawon wis nglabeti wong model piye ae wis ayo terus kesikdamnya ngadepi nopon itu korak-korak is diadepi ya hati jemban itu penting tunggu pembaring hati ini jembar tapi ini sih gak gendah-gendah itu wong itu kok seneng aneh nyawang sing gak genah-genah nyawang sing gak genah-genah ora turu-turu wah betah iram wujara kaluwon sering nge duntal lho nggih nggih to wong eta kok cara kaluwon duntal nggih wah akeh sing teko iki berarti keblusan iki wah ini lek atine niku seremuk remuk njaba jero. Wangi teko. Iji partai wis kadang iso tukaran wae. Wong Madura iki jarene malah iso bacok-bacokan. Wangi teko. Wes akan nyete. Titik-titik nyon elek, titik nyon elek. Wong eta kok. Nah. Wah, suudzon iki penyakit hati. Rabi-rabi sementing padha senenge. Orang dirabi wis gawani ngalor ngidul. Wong eta kok. Dosa cilik kaya dene napa? Ngambung. Wong eta kok. Gawan-gawani ngalor kidul, demak-demet. Iso dadane pasek sampeyan piye to? Wong mboten ten ngilmune nggih ngaten iki. Wah, ana swara mambengi aku kon ngene-ngene. Kowe lek pengen dadi wong sing ampuh, wong sing anu, wong tuane kon bleh. Anak ekor mateni ya. Wong itu kok. Ya. Dan